Ngati-ati lho, Mak. Iki ketoke bocah enom ning dugal kewarisan paman sampun semelang. Kula mboten ajrih kaliyan Antasena. Antasena menika namung sak anak kula. Menawi kula ngantos kalah kaliyan Antasena, kula menika wirang bebarang. Aja ngono. Ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Pak Di Kartomarma. Iya nggih, Antasena. Ngopo, Dik? Kok dampyak-dampyak langkuning para sata Kurawa tak sawang saka kaduhan ngener nggonku jagongan karo adikku Wisanggeni. Niatmu apa? Kowe bloko karo aku. Nek niatmu arep gawe kapitunaning adikku lanang Wisanggeni nggone nyuwun ngambil negara Ngastina. Aja nganti kowe adu arep karo Wisanggeni ning adu arep karo Antasena. Arep aku bocah wingi sore nek mengkon mutheng-mutheng Pak Di Kartomarma aku ora bakal wedi. Ngandel ora. Ngati-ati lho, Mas. Aku wis ngelekke karo kowe nek perlu mburing musisan kuwi kon motol ndase wae piye. Apa aku ora ngapa-ngapa. Ora urung ya ora wani kok. Wisanggeni bali apa ora Antasena. Gelem bali adikku lanang nek wis entuk diparing ngampil negara Ngastina. Lho, yen ngono nekat wis dadian teping adikku lanang. Wani karo Pak Di Kartomarma sing tak wedeni apamu ora minggat tebak dadamu kene marganing patimu kene Pak Di nek arep kewirangan karo anakmu lanang aja isin lho kowe.
Mati. Minggir. Ulaidan tak tonyo ndasmu modal kowe. Kalau wong tua kok sak kepenake dhewe. Pakde. Aku iki sak jeke urip nek perang ra tau nggawa pusaka. Pusakaku mung siji. Paringane Simbah. Kowe anggelen dingkluk kok kaya kecetlum. Kowe sing sok ngentekke iwak ning kali dengkulmu mlocot. Ayo kowe apa aku sing tekane pati. Ola aku kok gumun kowe iki jane pucakane apa kok iso ngidape. Antacene Ulaidan nyetlum iki daya kekuwataning sungutku iki. Sungutku iki nek wis tak watek nek mungsuh ning ngarep aku tak dingkluki ning ngarepe wonge mesti oncat nyawane. Waduh bajigul. Tenane aku ora guyon. Nek padhar njajal lho. Aku megane carane kaya ngono. Ulang dingkluk, nek wani ulang dingkluk. Iya. Adu atoting balung wuleting kulit. Iya. Pengen jawab tak turuti. Ayo, aku wong tuwa le. Bapakmu kowe kalaku nyembah. Arep aku cilik, bapakmu nek nyeluk aku Kakang Mas, berarti aku pakdemu. Ya. Terus ngopo? Aku aja dienggo cemblono aku mau. Jalius. Ya. Kowe arep ngantem-ngantemo. Tak antem tanganku ora jebol jajamu megulu karo kowe. Nek ngapusi tak setrum awakmu. Oke. Sing dadi nyatane nyo. Cemplok, semplok. Cemplok, semplok, cemplok. Dadamu nyo. Hai. Piye? Wedan. Kowe gak sesek ora? Mumet ora? Waras awakku elok tenan. Tak pindhoni terserah. Modal. Tak ping teluni nyo sakaremu. Modal. Modal. Bajigur tanganmu atas tenan. Mak tiang pet gak welo apa-apa. Wah gitu. Antacene Ulaidan. Bola nggon cangkem. Aku wong perang kok milih. Ayo sambat opo gagas ya apa kesira. Modal aku. Wedan. Antacene atok kapake aku tok jambakku atok kapake aku. What? Bubal. Asem cemplung jugangan. Mereka arep ngenjloki Pak Gedhe Durma Ganti malah kesio-sio. Ayo, sapa sing arep maju? Ngrangket adiku lanang mungsuhe Antasena garing ati. Aku wis ngomongi karo kowe ta. Antasena ki ra kena disangga entreng. Ndekno kowe